Para sederek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKJ Purwantara. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita maca saka wacan lelakone para rasul 27 ayat 13 tekan 38 kanthi jejer. Mangan iku njaga awak tetep sehat, kuat lan urip. Lelakone para rasul 27 ayat 13 tekan 38 kawaca ayat 33 tekan 38. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1994. Bareng wis padhang Rasul Paulus banjur akon wong akeh supaya padha mangan. Sampun sekawan welas dinten laminipun enggen panjenengan sami ngantos-antos murih kawilujengaken tanpa nedha menapa-menapa. Sakmenika prayoginipun panjenengan sami nedha rumiyin. Sebab panjenengan betahaken kekiatan supados mboten sami pejah. Sakwise mangkono, Rasul Paulus nulin jupuk roti sarta ana ing ngarepe wong akeh mau. Rasul Paulus ndedonga nyuwun berkah, banjur nyuwil-nyuwil roti mau lan wiwit dipangan. Wong-wong mau atine lejar meneh sarta wiwit padha gelem mangan sethithik. Cacahe wong sing ana ing kapal kono ana 276. Sakwise kabeh padha mangan, wong-wong mau nuli padha mbuwang momotane gandum ana ing segara supaya praune dadi enteng. Para sedherek ingkang rahayu, kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek, spira suwene wong bisa kuat tanpa mangan? Tabib Lukas ana ing kitab Lelakone Para Rasul nyaritakake. Wis 14 dina suwene, kapal sing ditumpangi dening Rasul Paulus diuntang-antingake dening angin lor wetan. Ombak gedhe mbebayani kapal bakal kerem. Penumpange sing cacahe 276 wong saking wedine nganti ora gelem lan ora iso mangan. Rasul Paulus digawa minangka tawanan ana ing kapal iku arep diadepake marang pengadilane kaisar ing Rom. Nalika budhal, Rasul Paulus wis ngendika supaya nunggu sawetara. Nanging komandan prajurit Rom sing ana ing kapal iku luwih ngandel marang awak kapal sing wis njamin. Laute anteng ora bakal ana bebaya ing segara. Lan nalika wis diuntang antingke ombak sakjerone 2 minggu, para penumpang wis lemes, awak kapal wis pasrah. Nanging Rasul Paulus nampani wahyu menawa bakal slamet kabeh senajan kapale kerem. Mulane Rasul Paulus ngajak, ayo kabeh mangan dhisik supaya kuat, supaya ora mati. Para sederek pasamuan ana kahanan sing dadekne wong ora gelem mangan. Ora amarga diniati arep poso. Nanging kahanan sing lagi susah, was mulang prihatin, wedi marang pepati, kahanan nalika sakit, kabeh iku kerep dadekne wong wegah mangan, utawa ora bisa mangan. Lan dudu amarga ora ana pangan, nanging pancen ora iso mangan. Tumindake Rasul Paulus sing jupuk roti, nyuwil-nyuwil ing ngarepe wong akeh, lan ngajak wong kabeh mangan iki, ngelingake nalika Gusti Yesus maringi mangan wong pirang-pirang ewu, sing ngetutake panjenengane nganti tekan ing papan sing adoh saka desa. Uga ngelingake kaya dene nalika ing bujana kang pungkasan,
Gusti Yesus nyuwil-nyuwil roti lan ngedum marang para sekabate. Para sederek, saiki sangsaya akeh wong sing malah lara amarga kakean mangan. Dadi lara gula, tensine dhuwur, kakean asin, kelemon, kolesterol lan uga lelara liyane. Mangan iku kanggo njaga awak supaya tetep sehat lan kuat, supaya tetep urip kanggo ngestokake dawuh timbalan peparinge Gusti kang wis diparingake ing urip kita. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Pundi ingkang langkung ngraketake patunggilan panjenengan kalian Gusti? Kahanan nalika weteng wareg utawa nalika luwe. Lan kapan pungkasan wekdal panjenengan nindakaken laku prihatin, ngurangi nedha utawi poso. Menapa nalika poso panjenengan menika saged langkung celak ngraosaken patunggilan ing pandonga lan pabekti dhateng Gusti. Monggo katuran ngraos-ngraosaken lan nyuraos. Pandonga. Duh Gusti, mugi saben dinten kawula saged nedha kanthi sekeca. Ndadosaken sehat, bungah, marem lan kuat ngayahi pedamelan ingkang sampun paduka paringaken dumateng kawula. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sederek mekaten renungan padinan mugi Gusti paring berkah. Amin.